Bahasa nyanyi nyawere lali. Si Dana piye Mbak Dwi? Oh gak kecekel belas. Aja kecekel. Isih turat tiwas ngapa malah jeblokan bathuk. Aman. Ana blender, ana mie. Matur suwun nggih Bu, seduluran selawase Bu RT. Wau guyon lho, Bu. Isa. Mangke dalu malih nggih Bu nggih wonten campur sari CM Musik. Nggih, Mbak Deisa ampun ngaten lumbe. Mbak, darane pun Hah? kesini lho. Kok pun kesini to? Iku dorane wis rawuh. Nek kono ya Aja kesini, kesita. Makasih ya, Mak, Bu. Mamai kula nembak. Piyambakan mawon. Aku kek sumeh temen. Aku ki isih dadak. Ngamukan Makasih dhisik, Mong. Wedi. Sekedap sih, Dara. Suwe ya ora apa-apa. Mama, ayo rebukan. Saking darahku niki lho, Mama. Lho ya wis ana kowe ngono kok, Mong. Kula ta mriki ndoro ngalah. Yes. Yes, iki ndorone kaget aku. Kok pada Kaget aku sampe gak ketemu Darane. Sapa ki, Mbak? Kaget aku ya. Lho apa meneh kowe? Wong darane roh dirimu ya kaget ki ndoro. Man, kok mau tuwa geno? Kok mau tuwa Darane? Cekelane saiki ya. Medani kok. Banyak cekelanku BPKB kok ngene aku. Kula. Jek kula ndoro. Ya sing gedhe pangapuramu, umpama nggonmu suka parisuka tak candhet. Awit kene lho ya. Ngelingono yen dina iki garwaku Kang Mas Bandar Subali lagi wae tindak perang. Mongko yen kowe-kowe kabeh ana ing pidalman mung suka parisuka kuwi ora becik. Leres ndoro. Malah kapara biyung. Nggone tindak garwaku Kang Mas Bandar Subali iki wis pirang-pirang dina. Nganti seprene durung ana kondur. Oh jenengan kapan ta ndoro kalih? Ora mung kabeh. Longkoran semua adat sing koyo iki. Pun kakang teguru balelo ing Mojopahit. Nanging kono pun kakang ora kuwongan ing Mojopahit. Ora nggih. Pun orang putraku sing kok kandhut mulang gagat rumangsa doro. pengen ngerti. Di ngomong. Mandul apa pertemuan? Mandul. Ono pari gawe apa?
ora-orane iku teter kabeh kok. Aku tak madhepno uang Sulono. Ono pari gawe apa, Bu? Penyes. Ada apa sih? Aku kepengin goleki Bandar Subali. Bandar Subali. Pancen bener. Gusti, Kok goleki? Matak nganggur iku. Nun sewu ngadusi ndara Bandar Subali. Yen kaya ngono sahabat karo iki isana. Piye? Tembungmu ndadekake rasa tandha ditakoni ati. Mlebu ing papan kene kowe goleki Bandar Subali. Bandar Subali kuwi garwaku. Nembe wae garwaku sedo. Apa sedaning garwaku ana sesambungane kelawan kowe? Pancen bener. Bandar Subali pemekaning pati saka sarana Kokep Joko Mercu. Banjur Kowe sing mateni Kang Mas Bandar Subali. pancen bener. Kowe dadi sing mateni Gusti. Nek Gusti mati. Oke. Iki mau apane? Coba, sing lokak ndi sing lokak? Aja sembrono kebok mrekeli. Apane? Tante. Ayo munggah. Sembrono kebok kok prodho barang. Entak barekno. Kebone wedi kebone. Barekno. Kebok isin-isine. Yes. Wis disekani katoke dikai kolor. Tapi, Mbak, selegane jajak. Piye? Selegane jajak. Kebur kajet belas. Dene, Mbak, kok iso kaget piye? Katoke selerekan ngarep buri. Kebon saiki digagas sampean. Tak mulai kabeh. Aja ya, batoke. Isana, Piye? yen kena aku srawung karo kowe sapa tenan? Wujudmu kuwi tenggak mendhuwur wujuding kewan. Ya. Nanging tenggak mengisor wujuding menungso. Kenane kowe kuwi sapa? Aku sing diarani Joko Mercu. Kosok balene sambung rapete opo kowe karo Bandar Subali? Ngertenono Joko Mercu. Ya. Aku Jinggowati garwane Kang Mas Bandar Subali sing lagi wae kok pateni. Jinggowati. Apa? Ya. Pancen bener aku sing mateni Bandar Subali. Jero apa luputing garwaku? Lupute garwamu wis ora gelem sowan ana ing Majapahit. Nanging Jinggowati, yen aku weruh kowe sepisan wae wis ora duwe rasa pengen mateni ora. Lah wong wis mati kok arep kok pateni. Ngene yo Jinggowati, Kepiye? Bandar Subali wis mati. Kowe ora usah kuwatir. Ora usah kuwatir. Sing kok karepake? Sing tak karepake yen kowe gelem dadi bojoku Jinggowati. Apa? Aku kuwi kudu gelem dadi bojomu. Pancen bener Jinggowati. Aku ora ampun. Joko Mercu. Iya. Picak mripatku aku ora bakal sudi dadi bojomu. Mergo sepisan tewes wani mateni garwa kang tak tresnani. Kang kaping pindho wujudku kaya ngono semono aku dadi garwamu. Kula saka Joko Mercu. Ora usah dadak kowe kesuwen mapan ana ing papan kene. Cukup Jinggowati. Kowe ora usah mikir akeh-akeh. Sak tenane si Puneng Jabang iki wis bapake temekaning pati. Nanging Jinggowati ora usah kuwatir. Wis ana gantine. Yen si Puneng Jabang metu, gantine ya ora liya mung Joko Mercu. Nanging aku ora sudi. Aku ora sudi aku pengen
Yo, dino iki aku bakal prawoso kowe. Singgowati, bener kowe lagi ae ngandut. Nanging wong ngandut iku mlayune sepiro. Yo, dino iki Kadipaten Brati wis komplang. Mula aku bakal nyenggoni Kadipaten Brati. Nanging aku bakal tambah jimat asma. Sejeluk Adipati Kepu Mercuek.